Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi al-hunafa wa ashabihi al-shurafa wa man tabi'ahum bi ihsanin wa waffa wa wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi sayyidina Muhammad wa azwaji wa dhurriyyati wa ahli bayti sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Taipun Gusti Allah, ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalus salih yarfa'u. Lah menawi sampun pancen dipun angkat, dipun trimo, dipun mulyakaken napa piyambakipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah, niku dos pundi? Tiang ingkang mekaten kala wau berarti uripe wis ketuntun genah ana ing ngersanipun Allah. Genah ini kudus pundi? Genah ini kumbeten enten malih zikir ibadahe ngerasakno enake senenge jembari atine oleh eling dateng Gusti Allah. Jadi mboten mlayu macem-macem, mboten gak titik-titikan, gak ake-akean. Sing jelas niku napa? Istiqomah, istiqomahan. Mek pun istiqomah, istiqomahan, ayo tumak-tumak ninaan. Artine ayo sabar-sabaran. Lah mek pun ngeten bakal iso genah dikir ibadahe mergo nguwah napa? Nguwah ngrasakno manis, ngrasakno seneng, ngrasakno indah dikir ibadahe teng Gusti Allah. Niku. Lho, tandane wong ngrasakno enak dikir ibadahe seneng madhep teng Gusti Allah, niku dos pundi? Pikirane tambah kebuka, tambah jalan. Kita kebuka jalan niku nopo? Kebuka jalan niku kabeh niku iso dipikiri kabeh niki. Al khalqu nawar faj'alha anwar. Kabeh makhluki Allah niku dijilok kaya kembang. Butuhnya tenang apa nopo? Mek sampai kebacut, gak enak, ngilok no, gak terima karo uang ngelakoni elek, dilokan uang mau minongko kocomu dewe. Al mukmin mirat, nopo? Mukmin miratulmu, men. Jadi dilokan, ono uang ngelakoni elek, ono uang ngelakoni ngono, iku aku saja nih. Jadi kembang kabeh niki. Niki artine napa? Kembang iki ayo ndadekno padang wonten sak lebetipun ma. Atine urip, atine murup, gampang tanggap, gampang candak, gampang cekel, mlayu ana sing didilok sak walike sing didadekno karo Gusti Allah. Hikmahe sing didilok niku, niku jenenge napa? Pikiran jalan. Niku jenenge pikiran urip. Nggih. Mboten kok urip niku liwat napa? Liwat cocok karo hawa nafsu, mboten. Mek cocok, mek seneng.
baru urip, baru tanggap. Nek diapii, ditolong, dibantu, baru ngapii. Niku mboten urip niku jenenge niku. Nggih ta? Artinya masih ya urip sik ketake cocok. Entenono kok gak cocok, lak balik mana? Nggih ta? Lah piro kula kali sampean iso nyocokno karo wong niku sak piro? Nggih napa mboten? Nggih sak niki saged cocok. Mungkin 10 menit omong-omongan pun mboten cocok kok. 10 menit pun cocok. Sampean unggahno meneh 5 menit, 2 menit malih mesti enten mawon. Napa malih mek enten hubungan saling berkepentingan, saling wonten hakipun. Mek wis pikirane jalan liwat zikir niku napa timbul makrifat. Iya ya, iya ya. Kari jawab niku zikir hu. Nggih, niku la ilaha illallah niku mahnite ati. Allah Allah niku mahnite ruh. Hu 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 niku mahnite sirri. Niki makrifat niku tanggap niki mahnite sirri. Iya ya. Pun mboten saged ngomong. Iya ya. Iya ya. Pancen wis mulyaning Allah, agunge Allah, subhanallah. Gak nutut aku. Niku jenenge jawabi. Zikir jawabi niku zikir hu hu hu. Pun. Nggih. Lah, mek pun wong niki pun ngeten bakal meningkat. Napa meningkate niku tambah cinta. Gitu. Lah mek pun kadung cinta meningkat malih timbul kesemsem. Gitu ampun enak teng pundi-pundi mawon niku enak. Padane wong sandingan karo sing dicintai, karo wong sing dipacari, teng pundi mawon pokoke sik ngrasa gandengan. Nggih napa mboten? Napa niku teng pasar, napa niku teng pundi, napa kepanasan, keudanan, wong pancen pun ana rasa kesemsem seneng ana jerone atine karo Gusti Allah, kabeh niku keterima. Ngadepi musibah, ngadepi bilai, ngadepi kezoliman segala macem wis kadung langsung jawab. Sing didilok niku mboten bentuk zahire, tapi napa sing gawe sebab niku sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Niku jenenge wong seneng niku ngeten niku. Lah mek urusan dos pundi ya? Iya urusana. Wong pancen nok donya iki nggone urusan kok. Nggih ta? Ya genakno ya longgokno ya gunakno hukum. Tapi mek pancen kula kali sampean wong sing iman parek ana ngersani Gusti Allah, durung melangkah wis ana dasar balik teng Gusti Allah. Dan lapun kesem-sem dos pundi rindu karo Gusti Allah. Lah mek pun rindu dos pundi, mun jenenge wong rindu, mangan gak enak, ngombe gak enak, ngono gak enak, iku gak enak, apa wae gak enak. Sing dikepingini cuma apa? Kepingin ketemu kepethuk dedawuhan. Napa? Sanding karo sing dicinta, wong sing kaya ngeten iki lho. La yakrahul maut, mboten wedi karo mati. Kapan mawon dipundhut kari Gusti Allah? Sak wayah-wayah. Mergo napa? Gawane rindu. Nggih. Pun. Lajeng terus pundi? Ing dalem penguripanipun. Nggih, uwong sing iso ketuntun dinaungi dilindungi karo Gusti Allah. Uwong sing dadi slamet mulya ana ngersanipun Gusti Allah ing dalem penguripane napa? Selalu diparingi napa? Nrimo. Nggih ta? Wong kurang kok manganmu. Nggih ta? Wong gak ana sing kon pangan. Nggih ta?
Lah wong sik ana urusan, ana tanggungan lho. Kabeh niku pancen enten. Tapi tetep atine nri. Lah nrimo liwat pundi yai? Aja ndelok sak njabamu tok. Dilok ana awakmu dhewe iku wis kudu kon trima peparinge Allah. Paling mboten niku sik akeh warase tinimbang lorone. Nggih napa mboten? Sik akeh napa? Si akeh warasi tinimbang lorone, akeh warke tinimbang luwene, akeh guyune tinimbang nangise. Gita, niki mawon kula kali sampean niku wis kudu sifat nrimo. Lah mekpun sampean kali kula sampun pinaringan nrimo, diunggakno malih kali Gusti Allah. Diunggakno napa? Makom sabar. Artinya sabar niku napa? Gak gampang kaget. Innamas sabru fi sadmatil ula. Gak gampang kaget. Nggih ta? Paling nek kaget niku menungsane tok. Nggih. Menungsa tok lho, kok ngono ya? Set. Mari maneh. Niki lho, wis padha kadung kulino kaya napa? Sifate wong napa? Jejuduan di dalam rumah tangga. Mek sampean pritungno sampean matematika hubungan lanang wedok keluarga niki mboten enten marine nggih niki sampean trima mawon. Pun. Lah mek pun uang niku pinaringan sabar munggah malih pinaringan napa iso syukur. Apa artine syukur niku? Nggih, artine syukur niku niku napa? Atine bunga. Ing dalem nrimo kenyataan sing pancen cocok karo karepe awake. Nggih ta? Lajeng menawi sampun wong niku iso ngeten ngalor ngidul napa? Wa ala rabbihim yatawa tawakal enak mawon tinggalen mek kon wis berangkat iku tinggalen pikiranmu ilmumu pengalamanmu ditinggal kabeh niki kita mek sampean-sampean sik otak-otik ilmu nggih ta mboten ditinggal kapan sampean kali kula iso hadir menyang Gusti Allah. Kapan iso seneng atine menyang Gusti Allah? Ojo maneh zikir ibadah mangan mawon mek sampean ngiling-ngilingin bumbune iwak sing sampean pangan iso-iso sampean gak sido mangan nggih napa mboten? Napa male mek ngiling-ngilingin sing masak antarane durung raup sing masak nggih ta antarane sing masak iku rada kotor tangane wong mari ulek-ulek kok nyekel urek-urek nggih ta. Kira-kira sido mangan napa mboten? Niki dilunggukno. Nggih ta? Lah menawi sampun tawakal ayo. Ngalor ngidul ngetan ngulon pikirane ilmune pengalamane, nggih ta? Sampai napa niku administrasine, manajemene, akuntansine wis buan kabeh. Wong wis melangkah metu saka omah kok. Geta, wis tadi dibuktekno. Tawakal bakal hasil ridho. Niki lho sing dijenengi wong ibadahe penguripane genah daipun Gusti Allah man amila salihan min zakarin au unsan fahuwa mu'minun wa huwa mu'minun falanuh iyannahu hayatan thayyibah. Ma hiya alhayatu thayyibah? Nggih. Lah cintos pundi mek wong iso kaya ngono urip rasane nggih ta bakal dibales karo Gusti Allah wala najziyannahum ajrahum bi ahsan. Nah niki lah bi ahsani ma kanu ya malun
dadi ayo gede no menang no rosoi seneng atine madep zikir teng Gusti Allah. Ayo gede no napa niku menang no rosoi atine nrimo ing dalem ngadepi urip penguripan menyang Gusti Allah. Pun lajeng dos pundi nggih puntah iman niku mboten saged pisah kelayan napa takwa Allah. Takwa Allah niku mboten saged pisah kelayan napa amalus saleh. Kita mek ana uang aku ku ngene iku wis takwa Allah. Aku ngene iku wis zikir ibadah koyok ngene iki wis takwa Allah. Tapi zikir ibadahe mboten landasan sing saleh. Niku hakikate durung takwa durung. Niki kudu dipikir niki. Kita sampean takokno. Uang duwe iman supaya nderek perintahe Allah. Perintahe Allah niku sing jeneng kudu nglakoni. Nglakoni niku kudu dibarengi niat. Nggih napa mboten? Lah lelakon niku iso ketrima dadekno mulya ayo niat sing sing saleh. Niki mangkane teng Al-Qur'anul Karim ngantos dipun jelasaken dening Gusti Allah napa nika bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khus. Coba demi masa nggih kula kali sampean niku mboten saged ucul saka masa niku nggih ta. Merga napa? Merga masa niku pun enten. Lah kula kali sampean niku isen-isene masa. Sakniki terserah sampean masa waktu niku sampean iseni napa? Diseni sae napa diseni awon? Nggih ta? Tapi daipun Gusti Allah menungso iku pancen di dalam keadaan rugi. Gita, mboten enten untungi, sing untung niku sinten illal ladzina nggawa iman dhisik dasare. Mek pun duwe iman wa amilus solihat, duwe lelakon sing saleh. Kula kale sampean urip teng masyarakat, kumpul masyarakat. Lah napa male masyarakat niku kaya ngeten. Akeh lali nih karo Gusti Allah. Ayo dituturi dituntun watawasau bilhak ki kita. Sing nomor loro keadaan kula kali sampean niku serba gak mapan, serba gak enak. Nggih napa mboten? Serba ngadepi napa-napa sing gak cocok karo karepe hawa nafsu. Serba salah kula kali sampean sak mangke niku. Ayo mergo hidup bermasyarakat diterusno wa tawasau bis sabri. Nggih ta? Mboten ngamuk-ngamukan mboten. Ben. Coba, la mek pun ngeten dos pundi? Nggih ta, umpamane sing angel iku lak jujur ta. Nggih ta? Enten sih, sing luwih angel teng dunya niku tinimbang jujur. Enten? Nggih? Mboten enten, paling angel jujur niku paling angel. Saking angele jujur nggih ta, ngantos Allah taala niku paring dawuh napa ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mek kontak wa menyang Gusti Allah sing bener. Sing kon omongno niku sing bener. Mangkane fi haditsin sahih kita Kanjeng Nabi niku dawuhno besok uang-uang no akhirat iku mek sampe kepleset apa mana sampe mlebu neraka
dosa sing paling akeh sing dadekno keplesete niku napa dhewepun Kanjeng Nabi illa hasaidu alsinatihim mergo ngondo sing diondo niku sangka ndi omongi dhewe sing gak bener sing gak jujur niki ben makane takwallah kita makane sampai dipun dawuhaken dening Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim dawuhipun walau annahum amanu wattaqau lamasubatum min indillahi khairun law kanu ya'lamun. Mek pancen uang niku temen-temen iman kita terus iman niku dibuktekno takwa menyang Gusti Allah kita uang niku bakal sadar ganjaran onok ngersani pun Gusti Allah niku langkung sae kita manik lo niku gelek ngomong kalian jenengan niku napa ingkang kaulo aturaken niku beten enten malih sing kula aturno ngadepi napa mawon ojo ditolak napa malih diingkari napa malih sampai dimusuhi mboten diterima mergo kabeh niki napa hakikatipun saking Gusti Allah la masubatun min indillahi khair. Saman balik no teng pangeran. Corom balik no niku nopo susah sedih. Sampean niku saman tumpai. Nanti saman numpai susah. Nen? Kita saman tumpai. Enggih ya Allah, enggih ya Allah, enggih ya Allah. Mek sampai kulo niku susah koyok ngeten ya Allah. Mek sampai kulo niku sedih koyok ngeten ya Allah. Mek sampai kulo niku gagal macem-macem niku ya Allah. Dibalik no niku kabeh pancen gara-gara kulo piyambak kok ya Allah. Pancen niku salah kulo piyambak ya Allah. Bien-biene kurang saged syukur dateng ngerso panjenengan ya Allah. Saman tumpai sampean gawe wasilah susah niku. Nggih ta? Nggih ta? Niku saman wasilahi dhisik. Lho napa kok kula kali sampean wasilahi teng mriki? Kok mboten teng wasilah liyane niku? Mergo susah, sumpek, sedih, kezalim, kefitnah sangka uang niku nggih dening sinten mawon hakikate niku sangka Gusti Allah niku. Napa tandane sangka Gusti Allah niku? Tumantah kula kali sampean niku arep-arep rugi. Tumantah sampean niku arep-arep dizalimi. Tumantah sampean niku arep-arep nyuwun musibah bilahi fitnah mboten. Jadi ini ku asli sangka Gusti Allah. Dzikir ibadah sampean niku saking sampean dipeto teng Gusti Allah. Niku si akeh penyakite niku. Si ono kepentingan. Ngene apa mboten? Lho, tapi mek sing sangka Gusti Allah rupa sing kaya ngeten-ngeten niku, bilahi musibah, zalim, fitnah niku, niku pancen asli sangka Gusti Allah niku, luweh mulya, luweh agung tinimbang zikir ibadah kula kalih panjenengan. Pentah. Jadi apa? Sing didelok kalih Gusti Allah niku besok niku napa? Lelakon kula kalih panjenengan. Wala tudzauna illa ma kuntum ta'malun wa ma tudzauna illa ma kuntum ta'malun. Hal tudzauna illa ma kuntum ta'malun. Hal tudzauna illa ma kanu ya'malun. Al yawma tudzauna ma kuntum ta'malun jazaa'an bima kanu ya'malun. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun sajzauna bima kanu yaqtarifun jazaa'an bima kanu yaksibun. Kabeh niku napa
piwales-piwales sangka Gusti Allah merga amale lelakoni. Mboten merga pintere mboten. Nggih ta? Merga napa? Ahlullah. Nggih. Tiang-tiang ingkang park wonten ing ngersanipun Gusti Allah niku kagungan pengertosan ilmu apa wae. Nggih. Mewacan no ing jerone Al-Qur'an. Iku kabeh mau tujuane niku napa? Siji. Kanggo minangka pitutur. Nuturi awake dhewe. Minangka iktibar, minangka panduan, minangka tuntunan, minangka tauladan. Mek pun ngeten dos pundi? Ayo supaya nglakoni sing sak mestine, ayo supaya ngedohi sing pancen sak mestine. Jadi ngeten. Setiap ilmu. Engkang ilmu kala wau kula panjenengan lampahi mesti mengiringi di dalam ilmu niku napa? Kados swara tampa rupa. Nggih. Sing pun di swara tampa rupa kala wau bisiki teng ilmu kala wau. Aja lali lelakonmu. Nggih ta? Aja lali sing kudu kon lakoni. Mesti enten. Mboten saged sampean menghindar niku mboten saged. Niki sing gelek kula omongno. Nggih ta? Sampean milih pundi? Nggih ta? Gak patek pinter tapi iso berangkat, pinter tapi gak berangkat. Sampean milih pundi? Nggih ta? Titik akal ilmune tapi oleh taufik sangka Gusti Allah. Akeh ilmune, pinter ilmune tapi gak oleh taufik sangka Gusti Allah. Milih pundi? Nggih? Nah, sakniki mek sampean niku milih gak patek pinter pokoke berangkat. Sak bodho-bodho kula kali sampean, kira-kira niku. Akeh pundi ilmu sampean kali lelakon sampean? Nen? Nen? Akeh pundi? Nen? Kataan ilmu ne. Ala ing mongko mireng dika dawuh. Nggih ta? Ilmu niku nyuwara tampa rupa, lakonono aku. Mek pun ngeten sama niku kepingin pinter napa kepingin iso? Nen? Ayo ngomong. Nen? Lah. Nggih ta? Napa bedane pinter mbek iso niku? Nggih. Mek pinter durung tentu iso nglunggukno kepinterane. Nggih ta? Tapi mek wong iso nglunggukno menyang apa sing sak mestine senajan tampa ilmu tampa dalil niku jenenge wong pinter. Niki kudu dibahas kaya ngeten niku. Mboten gampang dadi wong pinter niku. Sing akeh niku mboten wong pinter sak mangke niku. Sing akeh niku wong sing kuwadahan ilmu. Nggih ta? Nrimo ilmu niku bek teng mriki niku, tapi durung pinter durung. Cuma nrimo wadah tok, sampean gelem ta? Digawe celengan. Numpuk dunyane dhuwit kanggo nrimo isi dhuwit tok, tapi sampean gak iso mblanjakno. Gelem sampean. Nen? Sampean milih pundi? Nggih ta? Lading napa ungkalan? Coba. Milih lading, elake aja kaya dadi ungkalan dijarno tok niku. Nek perlu baru kanggo nglandhepno. Nggih ta? Nek sing akeh iki kaya ungkalan. Jadi wong sak mangke niku wi'aul ilm.
Ngeta cuma minangka wadahi ilmu sik durung dadi wong alim. Mek cara teng hadis niku pun dawuh Kanjeng Nabi. Ngeta wong-wong sing pinter iku ngene nang hadis fawaaha. Nggih, wa hafizaha enten ngeten niku. Pun kula baleni malih. Sampean kepingin pundi pinter tapi gak iso. Ngeta iso gak patek pinter. Nen? Lho. Ono kulo. Niki jenenge wong nok dunya njaruk sampurna niku bakak berarti wong niki njaluk lan cepet mati. Nggih ta? Nggih. Napa kula omongno kaya ngeten niku napa? Mergo teng dunya niku mboten enten sing mati niki, sing apa sing sampurna niku mboten enten. Mesti ana sing dikrokoti, ya khudhu min atrafiha. Dawe Gusti Allah teng Quran niku min atrafiha dikrikiti panjenengan. Gitu. Mboten gampang. Ayo sampean milih dhisik. Sampean milih pundi? Gak patek pinter iso. Pinter tapi gak iso. Utawi kula lakoni malih, sampean niku pundi akeh pundi sampean niku elmune ambek lelakone. Yen akeh ilmu nggih napa mboten? Lah kok cek wani-wani ni sampean niku. Gelek-gelek ngaji mriki niku lho wong sampean mboten kurang nglakoni kok. Gak ilok lho. Ayo, bingung? Nggih ta? Tetep minangka dorongan, napa dorongane niku? Ya kepingin pinter iso nglakoni. Dadi sampean niati, mek mboten sampean niati pinter sampean niku. Kados sering kula aturaken Al Imam Sufyan As-Sauri radhiyallahu an, setiap badhe berangkat ngaji niku mesti diilingno karo ibuke, "Ape nang ndi to kuwele? Ya bunayya, ape nang ndi kuwe? Badhe ngaji, Bu." Badhe teng mriku mriki badhe ngaos dieling no. La ta'allam billah ilma illa idza nawaita al'amala bi wa illa fa huwa wabalun 'alaika yaumal qiyamah. Aja pisan-pisan kon seneng ngaji berangkat ngaji. Mek kon waktu ape berangkat ngaji gak kon niati ilmumu ape kon lakoni. Mek sampe kejadian koyo ngono hati-hati ilmumu dhewe ku besok hujjatun 'alaik. Bakal nuntut nang awakmu. Minangka musibah bilai besok ana ngersani pun Allah. Sama niati berangkat niku kepingin napa ngaos. Ngaos niku supados manfaat ya Allah. Gitu. Muga-muga kula saged ngelampai kula barengi kempal-kempal kelayan kanca-kanca sing saleh. Lho, sampean ngeten. Coba kula tak takon. Sing kathah wau berangkat sampean niati napa mboten? Nah, pokoke brang pamangkane gak murup-murup. Nggih ta? Mboten murup-murup, cuma bondo napa? Bondo pinter. Niki lho wadahi ilmu niku. Cuman cilok. Arek sakniki kali arek biyen niku pinter pundi? Pinter sakniki, nggih ta apa? Tapi manut pundi arek biyen karo sakniki? Lah, maulah. Manute niku sing diomongno. Kadang-kadang uang niku lali uwah. Ngene pokoke pinter. Ah, sampun lah. Pun nggih. Lah mek sampe pinter tok. Nggih ta? Gak dilakoni ya napa? Kadosipun dawuhaken napa? Wa wailun lima la ya'lam marratan wa wailun liman ya'lam wa la ya'mal sab'a marrat. Satu menimpa kerusakan uang-uang sing gak duwe ilmu sepisan tok. Tapi menimpa satu kerusakan azab saking Gusti Allah ping pitu mergo pinter tapi gak dilakoni. Ayane apa kira-kira? Pun sing pinter olehipun niat. Nek dipaksakno pun mboten yai. Pokok-pokok kula niku aja. Nggih ta, niki bendune Gusti Allah nek wong niku mboten nglakoni ilmu napa kabur maktan
indallahi antakulu ma la taf'alun. Dibendui karo Gusti Allah. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kon iku iso perintah wong api tapi awakmu dhewe nggih ta lali karo awake ing mongko kok niku ya wis maca kitab nggih ta ya wis ngerti dawuh-dawuh no Al-Qur'an no hadis wis seru paling ndak nek kon gak iso maca kitab gak duwe ilmu ana pengertian no jerone atimu kok nggih ta napa ya Allah. Lah mek kula niku kados ngeten dos pundi? Dicap kali ke afala taqilun. Panjenengan kon gak duwe akal kok panjenengan niku. Nggih dinapak-napakno yai nggih berat kok panjenengan ilmu nggih numpuk-numpuk. Kula nak pun sering matur kali jenengan bandanono istiqomah. Nek wis istiqomah bandanono sing temen ditemeni mastatu'tum. Ya tak ngeten mawon kok pun kin gampil iki. Pun nggih, dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzi rawal Imam Tabrani wa Ibnu Adi wal Baihaqi an Abi Hurairah radhiyallahu an. Dawuhipun Kanjeng Nabi asyaddun nas azaban alimun lam yanfa'hu ilmu. Nggih ta. Niki besok sing luwe berat niku napa siksane wong alim tapi ilmu ning mboten manfaat. Kan wonten ing hadis riwayat Imam Bukhari saha Imam Muslim saking sahabat Usamah bin Zaid radhiyallahu an. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul yu'ta bil 'alim yawm al qiyamah fayulqa fi an-nar fatandaliku aqtabu fayaduru biha kama yaduru al himar bil raha fayatifu bihi أهل النار فيقولون ما لك فيقول كنت آمر بالخير ولا آتي وأنهى عن الشر وآتي. Ringkesipun dawuh besok wonten ing dina kiamat niku wong alim niku napa dipun lebokno teng jero neraka. Wekdal dipun lebetaken kala wau napa di dalam keadaan jeroane niku napa padha metu kabeh ya napa kira-kira eleke niku ya napa sampean bayangno sampean ganteng ayu mek kira-kira suwek titik kira-kira ganteng ayu napa mboten niki diketokno kabeh karo Gusti Allah. Geta diubengno karo Gusti Allah. Digawa ngalor ngidul ngetan ngulon padha mbekmu bengi napa? Padha mbekmu bengi himar oleh ngubengi napa? Ngubengi nggawa anune pari niku lho. Tak enten-enten. Mek cara mriki napa sapi napa jaran niku? Yang jalan napa? Wong celok desa niku napa? Sing basae pari diubeng. Kok gilingan niku lho. Nen, napa niku? Sapi napa niku? Jadi diubengaken ngeten rata ngeten. Lah. Lajeng dos pundi? Ahli neraka niku padha kaget. Malaka. Matur yai, ana apa? Lah kok boleh sama niku kados ngeten iki dos pundi? Nggih ta? Wong biyen sampean niku wong agung mulya ana ngersanipun Gusti Allah. Wong sampean niku nggih gadah ilmu kang kathah. Lah kok kados ngeten niku lho. Iki critane yak napa niki?
Jawabipun iku namung napa? Setunggal mawon. Aku biyen iku nok dunya. Gelek perintah ngongkon wong liya tak kongkon nglakoni kebagusan, tapi aku dhewe gak tuman nglakoni. Sing nomor loro, aku gelek ngukumi nyengeni ngilokno wong aja sampe nglakoni keelekan, tapi aku dhewe ya seneng. Nggih ta? Niki lho. Nggih ta? Teng pundi? Misale nek sampean niku mbela. Nggih ta? Teng pundi kula niku seneng niku? Wong kenyataane kula mboten nglakoni keelekan to. Wong kula niki nggih nglakoni kesaean kok. Uang niku tambah dukur niku. Nggih ta? Tambah gede, tambah dukur cuboy sangka Gusti Allah niku. Tambah munggah, tambah ngebes angine niku. Nggih napa mboten? Niki hati-hati niku. Mangkane wonten ing setunggalipun dawuh teng kitab Ihya. Nggih. Sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an jawabi dateng napa setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita mergo teng mriku Kanjeng Nabi niku dawuhaken man talabal ilma mek uwang iku tele ilmu tujuane ana salah satu telung perkara sing siji napa cuma kanggo bangga-banggaan karo padha wong pintere. Wong pancen wong pintere gampang kangelan ngalah niku. Nggih napa mboten? Makane mek sampean rembug kanggo kerja di lapangan, ojo ngajak rembug wong pinter, gak mari-mari. Nggih ta? Mek wis mari rembug sampean celuk sampean lungguhno sampean dungani. Ngeten lho. Mek pancen teko awal sampean celuk sampean Fatihah, matur ngeten sampun sampean nyengkre. Iyai pun melok-melok sampean niku. Engken mek pun mantun kula sampean donga, sampean dungane niki. Mari, mek sijak rembug soro kula kali sampean niku. Soro niku napa? Mergo kathah niku wong pinter kiai niku mboten purun ngelak kalah. Nggih ta? Sampean dhewe nggih megap-megap ngadepi guru niku kaya iwakmu jair. Nggih ta? Hop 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 nggih ta? Wong gak wani matur gak wani ngene gak wani. Nggih ta anus meneng mawon kiyaine gak entos. Nggih napa mboten? Napa mboten mboten ngerti suasana, mboten ngerti keadaan, gak ro lapangan tapi gampang ngomong, gampang nyai keputusan. Nggih napa mboten kathah ngeten niku. Empon akhire napa? Dirasani kali sing mburi niku kiai ku rek. Nggih napa mboten? Anu akhire napa sing murid niku sekali waktu enten masalah perlu bekerja sama di lapangan ayo matur nang yai saiki mboten matur kiai ini dijak musyawarah kita oleh dijak musyawarah mergo kiai ini gak ngerti teng lapa jaluk pinter menangi dhewe kiai niku mboten perlu dijak musyawarah. Mesti ini podo bik Kanjeng Nabi ini kumbatul perlu musyawarah. Boten. Wong Kanjeng Nabi ini kunopo. Mayanti ku anhawa inwa illa wahyui. Tapi Kanjeng Nabi ngajak musyawarah. Tapi gak musyawarah. Nuntun ngalah. Ya apa kon ya apa. Munggu kon ya apa. Mas kon rembuk kabeh ta. Sampun Kanjeng Nabi. Ya apa coba. Ngen ditemok no ngeten. Jadi gak ono Kanjeng Nabi dijak musyawarah niku. Nggih ta padha mbek kiai aja sampe dijak musyawarah karo murite. Nggih ta? Sakjane mek sampe ono kiai dijak musyawarah murite niku sakjane kiai niku murid niku ngluruk kiai niku sakjane niku. Salah, gak salah. Mergo napa mergo panjen kiai ini gak epeng. Ngerti nggih? Bodoh. Mangane sampean timbang repot-repot ono sekali kiai sampean aja dijak musyawarah. Kiai monggo. Ono apa? Sampean dongaaken yai. Iya. Al-Fatihah. Pun sampean muntuk yai, sampean sepun sampean salam ya amplop kon mure wis. Ruwet niki ngen niki. Nggih ta? Mungkin barang pun mantun sampean celuk yai sampean dongani yai.
Mek ono kiai, aku lak pengin weruh, lak tanggung jawab nang pangeran. Kok kiai etes niku. Nggih ta? Kok iya-iya. Nggih ta? Siji niku. Nomor loro, mek wong tele ilmu niku napa? Oleh tele ilmu niku perlu napa? Cuma perlu mbulet karo wong bodho. Nggih ta? Wong bodho niki dibulet mawon. Awake kadung melangkah, awake kadung seneng, awake kadung milih, awake kadung menentukan, ana dorongan kepentingan. Tapi wong manjen wong pinter, wong senjatae dalil ditokno. Mungkin sing murite, lha mek nderek dawuhipun teng pengaosan niku kok mboten nang. Oh iku seje, kadane ku ngene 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 niki kiai mbulet niku. Nggih ta? Sing nomor telu, enten wong alim niku napa? Seneng mek ketok wong akeh. Nggih ta? Panjenengan sing ditelek iku duduk manfaate ilmune ketrima karo wong. Sing luwe dhisik ya apa wong niku akeh madhep teng awake. Ayo kira-kira niki tipis. Saya ini sayang kok. Kok enggak dateng sampean? Wong biasanya kok sampean niku di depan kok ndak ada. Temen apa temen? Nggih? Apa pancen sayang apa pancen rodok gelo? Nggih tak omboten yai. Kula niku temen pancenan, buktek nongko. Kira-kira sembayange lho khusuk berjamaah apa sembayang ijen? Niku ukurane niku teng mriku. Lah mek wong sing kaya ngeten niku fal yadabawa maq'adahu finnar, besok bakal dilebokno neraka. Sahabat Mu'adz bin Jabal dawuhaken, nggih, kama fi kitabil ihya, dawuhna napa? Petung neraka. Nggih ta? Petung neraka niku besok niku padha ana kiyaine, padha ana wong alime. Sampeyan milih pundi ya? Nen? Nggih, sampeyan dadi kiai niku sing enak ati mak siji tok, berkate rada gedhe. Nggih ta, atine mang liyane. Nggih ta? Enten ta berkate kiai luwe cilik? Mboten enten, paling enak niku tok. Cuma hati-hati. Mek sampe keenaken mangane, gak disyukuri ndongakno sing ngeki berkat. Dilekak-lekakno kiai ndablek niku. Ngeten mawon gampang kok. Aja ketok zahire aja. Pun nggih, pun. Lajeng terus pundi? Nggih, dawuhipun malih, nggih. Wonten ing riwayat Imam Ibnu Abban saking sahabat Anas radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam marartu lailata usriya bi aqwamin. Taqritu shifahum bimaqaridu min nar. Faqultu man antum? Faqalu kunna na'mur bil khair wa la na'ti wa nanha 'anil syarri wa na'ti. Daipun Kanjeng Nabi biyen waktu aku Isra Mi'raj nggih badhe Mi'raj aku dikepethuk uang-uang. Sing ndi uang-uang ku gak ono maneh. Guntingi lambene mawon. Lah, sing digawe gunting lambene niku napa? Gunting sampa geni neraka. Kanjeng Nabi niku tanglet. Kok aneh kok niku sapa? Kok niku sapa kok iso kaya ngono? Ngeten lho Kanjeng Nabi. Kula niku biyen niku gelek perintah sae, tapi kula dhewe mboten. Dan kula niku gelek nglarang sing mboten sae, tapi kula niku doyan. Kula niku seneng. Ya napa kira-kira niku ya napa? Mboten lugur ta yai lambene niku. Terus apa? Lah mek lugur lak pun ilang lak enak lang mari. Mboten enten. Saman besok kali kula teng akhirat niku padha mek film kartun. Nggih ta? Enten film kartun niku sing mate. Nggeten niku ancur wutuh maneh. Nggih ta? Wong mboten dijadikan untuk kehidupan abadi. Nggih ta? Mas yo kalah sing menang nggih padha utuhe. Sing ana cuma siji tok, rasakno kon. Nggih napa mboten? Dadi kula sampean niku bisa dadi kartun. Nggih ta? Coba. Mergo didadekno di dalam keabadian. Ben. Nggih.
kula baleni malih ayo sing iso oleh nopo nglakoni elmune kelayan ikhlas ben kula unggahno wonten ing kitab Az-Zawajir dipun anggit dening panjenenganipun Al-Imam Ibnu Hajar radhiyallahu an. Teng mriku dipun dawuhaken wa'lam anna katsirina rubbama taraqut ta'at khaufan min ar-riya wa laysa dhalika bimahmudin mutlaqan. Ya. Pun faham? Nen tereng yo bahasa Arab. Ngeta. Ngeten. Akeh uang-uang iku ninggalno lelakon ibadahe menyang Gusti Allah. Oleh gak gelem nglakoni ibadah mau mergo wedi riya. Niki kathah napa mboten? Nen? Nggih, kadang-kadang ngenten. Uang-uang niku nggih enggak ada omongan niku ya napa? Nggih ta? Ya apa kon gak berangkat nang Mekah ta? Kon dak ngaji mrono mrene ta? Kon dak kepingin supaya ngene ngono ta? Nang pangeran ta? Jawab. Sing dijawab niku napa? Sik aku durung wayahe. Maksudmu? Aku iki mek pancen tak lakoni mesisan. Aku gak gelem tanggung-tanggung itu. Nggih ta? Wong awakku sik kotor sik ngene ape berangkat haji ape ngene ngono. Engko mek mulai teko haji aku dadi rusak maneh, kan membuat malu jamaah haji. Kok iya oh. Nggih ta? Wong dalile wong setengah gendeng niku. Nggih ta? Lek niki kathah napa mboten ngeten niku? Nen? Ben. Cara sing kaya ngene iku nggih. Dak dipuji secara mutlak ana ing ngersanipun Allah. Nggih. Napa? Ngeten. Al-a'mal imma mulazimatun lil badan. Lelakon niku enten kalih. Enten lelakon cuma urusan karo awak dhewe mawon. Nomor kalih enten lelakon sing dilakoni wau wonten sangkutan kali wong liya. Nggih. Bon. Lelakon ingkang nyangkut dhateng sliranipun piyambak pancen mboten enten enake pancenan. Nggih ta? Mboten enten enake, mboten enten senenge, mboten enten manise, mboten wonten indahe, wong cuma nyangkut karo awake dhewe. Awake dhewe. Nggih ta? Contohnya apa? Koyok sholat. Ini kok kewajiban pribadi. Kita mangkane temen kula kali sampean niku ing dalam kewajiban pribadi niku ya napa? Mek senengmu ketok uang kumpul karo uang temene sisan podo karo waktu ijen niku baru hebat. Kita niku ukurane. Jadi ini mboten hubungan niki awake dhewe tok. Tapi mboten napa-napa. Mek pancen sing dorong lelakon pribadi niku napa?
kepingin pikantuk tak korup ridhoni pun Gusti Om. Mboten napa-napa. Geta. Lame sampai teng-tengai jalan. Geta. Timbul riak. Niki sok-sok enten napa mboten niki. Geta. Asale koyo Allahu Akbar. Kan uang. Wong jenenge uang nek badang wis Ar-Rahmanir Rahim rada mlirik titik. Nah, ana uang cece. Nggih ta? Niki lho penyakit riak niki lho. Wis kadung kulino luweh menang kumpul karo uang ngerasa dijilok uang. Kadang-kadang sembahyang niku biasa. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah rabbil alamin. Krungu lawang nang mburi niku ogel. Kresrek. Langsung berubah sikepe. Mesti ana wong mlebu. Ing mongko angin niku. Nggih ta? Enten mawon niki pancen enten mawon. Kadang-kadang niku subhanallah. Sembayang jamaah niku nggih sempat ngritik kare wong sebelah niku. Ayo nggih napa mboten? Nggih Allahu Akbar. Barang pun rokok. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Rada nglerek kali tangane wong. Rada ireng tangane wong iki. Nggih ta. Napa male kadhing tepak ero kondilu. Ketok sikile wong. Nggih ta. Rada sikile rada aneh. Kok kukune rada meketek. Nggih ta. Enten mawon. Nggih ta. Asale maido wong akhire bandile awake dhewe supaya gak dipaido karo wong ngrasa saking gak diomongno ngrasa si apian sikilmu tinimbang sikilku nggih ta terus akhire kepengin diakoni bareng pun kepengin diakoni mulai gawen-gawen Allahu akbar sakjane menawa omah kesusu. Nggih ta, mungkin diangkat titik semi Allah. Oh, kaya ini kira kaya wong kelelekan beton. Nggih ta, Allah. Nggih ta, kondut-kondutan mawon. Nggih ta, niki ngeten niku. Nggih ta. Terus sak napa? Nggih ta, mek sampean pancen ana ing ajenge berangkat kaya ngeten. Sampeyan tulak niki sampean tulak ojo-ojo niki sing sampean mujahadahi nggih ojo langsung sampean aku tak sembayang aku dinteni wong wis kadung janji nok masjid nok langgar wis ape berangkat ngene-ngene ayo monggo sampean niku dorongan monggo tapi begitu sampean ajeng Allahu Akbar sampean usir kabeh niku. Niki mek mboten diusir angel khusyuk niku angel. Mpun ta jenenge wong kadung jepret atine, wis kadung moto. Nggih napa mboten? Maksud di emoh-emoh mboten ya Allah, ya Allah, ya Allah kadung ngecap balrona ala qulubihim ma kanu yaksib. Wis kadung nayeng. Nggih napa mboten? Samantula. Nggih ta? Atawa terus pun di mek tengah jalan gak kados ngeten gak sama tulak gitu sing akeh niku waktu takbir gak napa mboten mek pun takbir lho. Allahu Akbar ya Allahu Akbar jarang kula kare sampean jangkep niku jarang sakit jangkep noto niat gitu misale usolli fardhul dzuhri arba' raka'atin mustaqbil qiblati ada'an makmuman lillahi ta'ala. Allah mesti sama niku nggih wong pancen durung niat nggih ta yang cuma saking ngoper bahasa nggih ta Arab teng Jawa Arab teng Madura Arab teng napa teng Indonesia monggo Allah Allah kula niat sembahyang zuhur sekawan rakaat halim madhep kiblat halim makmum halim ada prana Allah taala wabar kira-kira jangkep mboten jangkep sing akeh niku kula niat sembahyang zuhur sekawan rakaat wis mlebu kabeh ngene iki macam-macam niku srot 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 ayo ngene apa mboten jarang jangkep niku.
niku. Mangane kadang-kadang enten nggih kitab-kitab niku mboten dawa-dawa. Usolli fardhul maghribi salasa rakaatin. Nggih ta? Ma'muman ada'an lillah. Ra ngeten.